Oke Bolo, ini melaporkan hasil akhir petualangan di WKO bagian well. Lagi lah. Waduh, well tadi. Iki sarai kira mau begini. Well. Oh. Iki well iki sarai. Iya, Pak. Oh ngene. Pak. Iki yo Pak. Alah yo sak mene-mene. Alah ya Allah. Siti Pak. Neng kene iki lho. Wah, yo siti Pak. Mlaku gajul Pak. Wis ra umum Pak. WKO bagian well. Mlaku sandung Pak. Oke mlaku ning WKO sandung iwak wae Bolo wis. Mang mriki. Oh, sepote. Sak jose tenan. Aduh, mantap. Bolo. Kental iki ngene sing ndek perahu dhewe semono lho. Mantap Bolo. Lah. Wis ra umum. Ora umum wis kaya ngene wis. Wis kono. Oke, paranono Bolo. Pulau apa ki mau? Pulau Putih, wes ngono wes Pulau Putih dadi Pulau Iwak. Iki di sini Pulau Iwak wes sak jose. Lek Beni. Lek. Awalah. Bolo, kita udah ngambil spot. Tadi nunggu lek wiji tuh. Kayak koi sopo tuh, walah. Maunya kencana jam 7. Akhirnya jam 9 lu baru berangkat. Waduh, yo, ini baru nyampe spot. Spotnya daerah Pulau Putih, Bolo. Spotnya kayak gini. Tuh ada serompotnya juga tuh, serompot mantang-mantangan sana ada. Oke, bisa usah pakai lama-lama ya, wah, suwen. Kayaknya belum nggak lek. Beni ada, lek aku sudah ada sana. Oke. Sejak kemerungsung menyemplungnya salah ngopo dulu aku gimana wes lah tapur ya Bolo nyemplung dhisik mbok iku sih koncone salene yo jenenge ngejak battle yo nyemplung bareng opo ngono ya ora lha kene iki lho lagi salin ora golek nggone aku yo bingung alas ini busuk-busuk ini jujur kok sedang kono wah jane sesis. Sawo tapur ben. Tapur lek ben iki kok alah. Coba dipur iki piye iki kok alah. Atuh oke tak sebulan nyemplung wae. Bismillahirrahmanirrahim. Oke boleh enggak usah pakai lama-lama tuh. Nah kita langsung lempar rumput. Saya cari yang ada serompotan nurungut sedikit ini kayak gini. Kayak gini tuh. Tapi saya agak maju. Soalnya sekitar sini ya wayo rumput lebat sekali dalam bawah itu dalam air rumputnya malah megung kok orang mapan tuh cuacanya lumayan bagus tanpa badai tapi panasnya itu lalalala loh pola iwak lagi wae kok ngono pak iwak tok iki langsung ada pergerakan ayo no tetes keduk no iwak le alalala lak tanjer wah sering apa iki tunjuk laris Bolo iki nggak tunjuk laris iki bahasa tunjuk laris muka bar iki lah tunduk laris iki penglaris artinya penglaris oke habis ini nila aja yang kok pangan kucing ora apa-apa kene iki akeh banget Bolo ning pulau iki kucing apa jenenge teraniaya
Muka habis ini nila bolo. Sekarang selinding itu udah bikin mental down teman dulu nih. Duknya iki lele. Alalalalalala. Ini gini lah. Sorry le. Halo koncoku. Sorry le. Le Beni neng kene ya ampun. Sita orang le Beni kowe le Beni. Ya ampun le ampun. Lah. Mampu pora gari anak ngono kok dadaan. Iwak gampang ini lho le. Tolong cemplungan rong iwak. Praelok. Yo, bar iki babone yo cah yo. Mosok nek babone ya. Nang pilih-pilihan ora neng. Duk. Ala ya lumayan le. Iki ora pletekan le. Tontonan le. Iki ora pletekan iki. Mangsane nyo. Seprapat apa mene lho lumayan iki. Ya siap. Alah pelek ne terusan. Darani rasa golek wak gede. Ya cilik-cilik ya nggo pembukaan le opening biasa opening iki. Walalah teleke nang ngene ya ampun. Iki kon nglodokke lek jane lek iki jane lek. Sakmene arep tak lodoke aku kok ra mentole lek. Sakmene lho lek. Rasah ya lek ya. Rasah ngisi-ngisini. Lah ya ngisi-ngisini to ya. Tak kanggo mono dilodok. Rasah dipepetke kamera ya lek ya. Rasah bahasa gen gitu. Malah keculek sing nonton. Ya enek aku lek nonton nang YouTube enek lek sapa aku lali ning lek channel sapa nu lali aku. Ra arti lek channel sapa lali aku. Rong nyari pepet ke kamera gen ketok gedhi no kae. Oh. Pak plunglap tenan iki cah. Dumbulke lek. Wah iki ya gangguane pletekan rapopo ning sing kena sing gedhe. Nengku ya Greneng khusus gede iki. Ayo. Kesel no. Muculi. Alah bebelet jajo. Selek. Kan iwak gede-gede. Lempar. Nyeneng kita rancah spotnya plunglap tenan nih. Biar dalah tenan dibom delok langsung dipangan kok. Elok spotnya sing goleke Mbah Toyo golek wiji mantap spotnya. Spotnya Pulau Putih jarene ora mudeng bolo. Lagi bisa niki ning kene iki. Cedak wisata. Ceduk nyala alai wak le. Yo, iwak tok. Gampang tenan cah iki iwak tok tenan iki kok iwak tok dina iki ya ampun terlalu mudah hari ini. Hari ini tekan terlalu mudah lek Beni. Sak cemplung-cemplungane pangan iwak, sak cemplung-cemplungane. Yuh. Kudu mbok enteni petes rada suwe bolo tapi yen rayos siluman iwake. Lek Beni. Lek. Walah samene lek. Hei, aku ya itu samene lek. Tahan lek. Woi. Oh, lek Beni. Telek aja. Walah. Yo. Sorry lek Beni. Semono lho lek. Yo, liong. Angel men. Hei, biasa. Melu bawa penak-penak wis to ora pola. Oh. Ora iso le semene. Tak biar lagi. Lek sorry lho lek kesepene lho golek ya gampang amat nyepel ora iso. Walah lek Beni. Kowe kok wah jan kowe seneng aja underestimate karo aku lek. Namu gur sak blandar agak lek. Lek Agus sih. Iki lek Agus marah-marahnya iki. Lek Agus. Halo lek Agus. Koncoku marah-marah cah.
Lumayan. Alah lagi sapa? Bagus, lek Bagus Samin to. Alah sesuk mani aku tenono. Oh. Besok aku tenono. Mani. Heeh, sesuk. Ah takon ngenteni tengah 09.00 ora gelem asem kok. Tengah 09.00 ora apa. Tak melu aku muni ngono. Tapi ya aku kok mlebu bengi. Kok bengi mlebu jam 11. Mulai jam 7. 12 rene karepku wak susul ngono lho. Cabrate. Bajingan nih. Cocote. Cabrate makan. Hei, ulatono aku ning kene, hei. Ulatono. Oh, kowe. Oh, Lah kae padha suaramu kae. cabrate. Iso golek iwak ora? Mang mriki, mentel-mentel aku ini ora apa. Rasa gengsi. Kok duk, lah, wah, alhamdulillah bola, 3 jari dagu kuning, alhamdulillah bola, alhamdulillah. Ya Allah, tanjir, lega, kaget, logo jalan, hei, ora cetha, kamu mancing ning kono lho, beli sos ning kene, kae lho, jan ora cetha tenan, menungso kok ngono, kaget wong lho, wong tuwa, tanjir, logo, aku kaget lho, wong lagi entuk iwak lho, ya jiret nah, wong kok ngono iki, cah kok, oh alah, lagi tak pamer lek jebane, mentel ning silitku terus piye ngene. Wong kok ngono lho. Lagak tenan. Cecak kok ngono lho. Ketake nang kono mau pengeng les pindah ya. Ora cetak cilik-cilik wing telu. Ya padha namu ini lah. Ah, semono kayak kaget ae. Maju aja. Lek Beni. Terlumut lek Beni. Hah? Terlumut. Nembe dugi, Mas. Mancing gurider mbok. Mbok ya didadekke isik ngono lho ora gurider mong ora sabaran ngono. Kowe iki saplek amor lek jone ora sabaran ngono. Lagi teko. Panik gur ki terlumut ae. Lagi teko dipitnah. Ki lek jati. Kilo lagi tak odol. Alah alasan. Lek jati, kae lho. Bolomu sing padha-padha jarene penggemar Aval penalti Real Madrid itu kan. Pancen kok gerider lho. Mbok didadekke lho, lha paket lho wong nang buriku tok niku. Kok aku dadi kemajon lek. Aku dadi kemajon iki. Asem maneh. Wes gara-gara kowe iki lho aku dadi kemajon. Sem. Aku ora nggo titik bola ra iso lho, amu titik gur kene tok. Asem maneh. Wis kene lho resikone ora nggo anu tir sing nggo nondo. Kinder ra roh bola, kinder maju aku. Sing tak titik iki pancen kene iki lho, mau iso saene maju. Anak nete entek wae. Alasan. Lek duk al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 a. Lumayan lek mundak lemu lek. Nang kan nggon kira urung ngumbel lho ya. Sik nang jero banyu lho. Aku melu-melu no Asio, ora ngono ya ora entuk dokumen. Lagi. Konangan bano. Ada pas mengo lho. Urip kecetik. Ora iso. Ngaku ora nguncalke lho ya. Sing ndek mau ketok banget. Aku wis nunjuk kok.
Alah, ya ampun. Ki jane iki pindah meneh. Iki jane iki mancing ora sejenak to, Lek. Ya. Tanding. Bang bayi, Bang bayi. Mancing Tanding kok lari-lari terus tetep. nang ndi yo ger anu kintil. Wah, janten anak. Mancing ora iso anteng ngono ya rumangsa. Tanding Kok ya. mancing kok pola hae. Pel terus. Bang bayi, Bang bayi. Mana kene ngerti entuk iwak nes gagi-gagi sing mentil lah wis. Wis. Wong kok ngono lho wis. Wis perih urung. Wis perih, Bang. Oke bolo, gitu ya. Kita hari ini mancingnya sampai sini dulu ya. Mancing sampai sini dulu. WK bolo. Sak cemplung-cemplung lumut lho. Metune iwak. Wis ra umum ramu. Lagi malah peletes. Nah ini. Ngasile. Iki yo enek blandare bolo. Iwak tok lho. Tak mene. Iya. Sorry oleh Beni aku ki yo iso entuk gedhi remangsamu padek kelek jon wae. Level kita beda. Ora. Ndi hasilmu? Ndi? Ayo wis ra. Cek kurang. Wis mulih ora? Heh? Ora mulih. Wong kok guriwake lho. Sesuk neh. Pertonton wis mendung ki kan udan kameramu mah. Engko tombokmu kakean. Ya iya ta. Mongko tak sepil ngene Lek Beni kae. Oke, Bolo. Kita akhiri mendung iki, Bolo. Mendung. Yo. Tak sepil kae ngene Lek Beni. Battle kali ini. Iya. Iya ta, Bolo. Awak tok seramu mau kae ramu gelo kae Lek Beni wakemaki kae blandar. Blandar iki. Gleleng itu blandar hiji iki. Itu blandar. Tonton se tak kene se. Oke. Battle kali ini Blandar. megang kendali. Iso rasa salim. Terus gleleng iki yo iso glelengen pas nang nggon spot gampang lho bolo. Spot gampang iki dhek gleleng. Wah tok blandar tenan lho. Blandar semene. Wis Bolo iki WKU. Assalamualaikum Mantap. warahmatullahi wabarakatuh. Ditepil iki. Oke. Iki nggon aku ki nya. Yo. Ya. Lho, iki aku ya entuk Lek. Ya, Oh. oke. Mene. Sekarone nggon aku. Iya. Gleleng. WKU. Wis. Pokoke gayeng bolo, gayeng. Sak nggon-nggon iwak tenan dalangan tek kesel. Udut keter. Meter sare Pak. Ah, wis. Mbuh kae kanca-kanca sembuh kae. Kita mau selesaikan sampai sini dulu aja. Sampai jumpa dan waktu.